kowe terus sareng apa? Terus sareng apa aku tak takon? Ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wonge ra tau wedi. Aku wedine ki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek ameng karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-unekke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Loh, kowe wani karo Bakan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Lah apa to sababe kok kowe nyatake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beto klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok klekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Ya. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong, iki negara Ngamarta lagi ketaman pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngoten menika. Ya, sabanjure. Mula kowe kudu iso nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kusik. Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur neng Pancala. Aja nganti kucemas maning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucemas maning putri negara Ngamarta, prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowan ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedhela iki piye? Kula niku kulino nganten niku. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung dela-dela kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patek cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Kula niku nganten biasa nganten. Mulai dan kuwi. Lah anakku kuwi dudu sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ingkang putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek Sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, lah upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki tindane wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Weh.
kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho lah Gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke Gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke kuwi bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu kuwi. Sing arep melu ngopo? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku lah mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-napa ning nek mengke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung merga niki dawuhing dewa Gusti dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa yakin sumpah kula mboten ngapusi niku dewa sing paring dawuh. Mali mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewara Drupadi dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken Betor. Betor ya apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Wara Drupadi kula tumpakke betor, kula mlayu. Teng burine. Lah kowe engko tekan omah mati. Oh iya, Ndek. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh, Gusti. Bingung ngrasaku sebabe kowe ngerti yen to Yayi Peremban Durna pandhita ing Sukalima rawuh mrene nggih ngertos terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna kowe mesti ngamuk jelas aniki wis dadi tekad kula kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula lho sapa putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok jas nika pokoke wiladalah saka kepengin kula nuruti keparenging dewa nek sinuwun mboten maringake kula ngamuk teng pundi niki jenenge Pancala nek sampeyan maringake matur sembah nuwun napa ya abot Begawan Durna kalih Bagong nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik dadi anak sampeyan niku dilamar wong bosok kabeh ning nuwun sewu nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe suara terbanyak mesti milih kula mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biawarake kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi 50% melih mesti do bengok Bagong karo Durna Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lah lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase? Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon.
Iya, kulane gumen suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho, Bagong supet ngono iso. Niki wit pertamane kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengko lakone piye? Mongko wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Ya tak takoni rabi lho sapa? Ah monggo. Lah napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sesuk. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula geblak ket wau-wau lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Ya piye? Lho. Malah ndukani seneni karo aku. Ah kula sak kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Waradropati diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sadurunge gara-gara niki lakone. Mengko bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Bangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya, kowe kok malah ngresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel e kula. Iya piye? Anake iki dikeke apa ora? Kok ya. Kula kei wektu 2 kali 24 jam. Lho. Suwe timen. Lewayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. 3 kedheping paningal. 3 kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak keke Durna apa tak keke Bagong? Ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu kula nguyuh sak nggon-nggon. Biyen kratone Pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nenggo sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Kentos walu gembol manyar-manyar duk neng jungkel wana Tatyala salah sati wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Bawan Durna. Kowe wani sekecap pedhe sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajat ing Gedibal 17 wong arek nyala mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu ki ora ngilo karo gitamu, ora ngilo karo kananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresakke. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodoh karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodoh karo sing gawe urip kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tangel lamun. Oh,
Lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada, dudu sampean. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunek-unekke aku. Nek kowe arep ngunek-unekke kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong ki wonge ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek namung karo wong kaya kowe iki, aku ki ora wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-unekke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Loh, kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupuh tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngeleke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng kono kahanan kaya ngene lagi. Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tak unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? As kebacut muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo githokmu. Ora ana wong ilo iso ngilo githake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purek kok malah ajeng jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho piye? Nyepelekke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ora ngapusi. Aku nek, "Ha apa? Kowe barang yo apa?" Gecek modal kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ora. Jajal jeblase kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ora. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pandura ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menawa sapa? Lakon legandang dereng aku. Legandang jangan legandang. Caetan. Ayo ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Dagang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng lho. Oh iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Yo sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Yo. Beres pokoke gayeng. Yo Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya wis kulino namung tatoke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora metu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono Jawa ya ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning Datraya. Ayo metu njaba Bagong. Ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Hop sih. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ra melu
melu dodo kamu to. Wah, jan keparat tenan iki. Baleni ayo tangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe uga ngarepake Waradrawati pancen kepara nyata. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke? Aku iso. Aku cilik iso tak gedheke, yakin. Nan kowe. Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli kadhetane Bengawan Durna? Wenang boyong Waradrawati. Nek kowe kalah kowe bali. Waradrawati diboyongane Bengawan Durna. Ayo, metu coba legane ati. Ngono iki. Ana kawaning para Pandhawa kladuk gecul kang mural ucul kowe lha ora kenyono-nyono lha kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sangganing para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene ming wong loro saudon telu saurupan. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa? Iki aku nek ora ganti. Nek ora salin wujud satriya sing pengpengan perang wis ora gayeng perange karo Kurawa. Ya, tetanana, tandangana Bagong legane atiku. Bapak keperanggul mungguing ayuda kepapak bawat nyobentar kepapak nyomungguing aloka. Oh lho ora pangling iki kaya Setyaki dasar Baranyata. Satringgar Borujiladen Setyaki kowe latala lah kok kowe neng kene Kurawa dampyak-dampyak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sedyane apa? Goleki menyang endi Bagong? Bagong iki ponokawanku. Yen cilik kowe wani kendhak sikara karo Bagong. Gedene wani nyilakani Bagong Setyawan. Setyaki sing ora trima. Wani karo Kartomarma sing tawedene apa? Ora minggat tebak dalu kene margane patimu leno pangendamu hilang dompetmu Kartomarma.
Pangling iki Anoman barang ning Pancala. Wah, Anoman mere kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh barang. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong yen iso nglanggahi. Kuandane Sariman. Sariman aku Anoman mati dening aku panggau tak ayone. Wah! Oh! Waduh, mati aku. Wah, iya. Wah! Oh! Syah! Man, sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapak Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi pepalangi nggone bakal mboyong Wara Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapak Durna jebul kancane pirang-pirang. Lho, kesik ta? Bagong ki ijen kula ketemu kali Sencaki. Sencaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatotkaca. Sirah kula dicekel kalau kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrepek mak kruduk ngoten. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah, edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman balang nggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil kula semanggaken dur nun Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le nggih saken dawuh Dursasana barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe, iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Wiwit kapan kowe joget Werkudara? Wah, sapa ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Edan. Oh, Werkudara iki. Wah.
dasar Bronyoto. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Wah, demit. Kakang Dursasana. Werkudara winti Bagong? Bagong iki padha kawanku. Sopo ya arep gedasi ora karo Bagong? Aku sing ora trima. Wah, omonganmu kaya wong mendem ngono. Iya, Ngek. Satriya kok iya, Ngek. Mati ning aku. Wah, idak mati kowe. Kaya apa aku sing tekaning mati. Iya. Ayo. Ojar. Isin man kula. Kaisin piye? Kula maju rek kae goleki Gatotkaca Sencaki ketemu kali Werkudara. Lha kok sik ta? Werkudara barang drene iki ngapa? Kakang niki lagi lunga kok tekan kene. Lha duka. Omongane kaya wong mendem nika. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi, kula semanggaken. Mati kula. Ora mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Pripun Dewate? Bagong mboten isa disingkirke. Kula aturi majeng wonten ing pabalan. Tuh, Bagong. Ora minggat sing arep aku tiban cudha manik mbok dadi muparat kowe. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Isin kula. Iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Aku mau nek dibukake ngono kuwi. Kaya kelingan jaman sing wis-wis aku. Kok le jembing. Aku karepe dhewe kuyangan aku. Bawa dulu tas pundi? Wirangan, Ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Kula nek crita malah isin lho. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju nggawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampean nang bloko kali kula? Balik jaran. Oh, sengkun iki iblis. Malah ngomong-ngomongke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkrek. Sampeyan niku cangkeme elek ora. Loh. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh
inggih ngene ya, Bang. Yen manyen iso nambahi Kyai Nenggol aku meguru karo kowe bareng. Lho iki ora pangling Yai Ndrawati. Kanggo Prabu. Kula aturi sareng sawetawis. Niwang Sukmana mangadil luwih ana sasminaning sun jagat wasesane Bathara. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu Baladewa kula aturi sareng. Kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwangi. Modar. Menawi Kanggo Prabu lajeng tumuli ngligo Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu iki Bagong iki. Iki Bagong menungso ora tataran. Lah kok malah Ratu Ndrawati. Kanggo Prabu sampun paring pangandika ingkang mboten sadèrèng. Menika ingkang rayeng Ndrawati ya Prabu. Ingkang rayeng Ndrawati. Ndrawati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Edan iki piye lho iki? Iki karepe piye? Kanggo Prabu menawi panjenengan ngginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ngginakaken senjata ceraka. Apa? Ceraka. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Sameneika Kyai Nenggala dipun dhuwur senjata cakra. Kowe tatamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi sekar kembang setaman. Cangkeme kowe klera-kleru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu. Nek panjenengan mboten atus monggo dipun putihake blas glandang Nenggala legane ati wae. Janaka undendrem. Janaka undendrem. Siadi ngerti Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dhateng Indomaret. Edian. Iya aku kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janaka iki. Iki dudu Janaka ya ngaku wae. Koko Prabu. Koko Prabu. Ingkang rayi menjanaka. Koko Prabu Baladewa mlajar-mlajar wonten menapa? Aku golek Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Ndrawati mboten dalem papan mriku. Koko Prabu. Nggih. Kula aturi nyiram tenang sabar. Menawi Koko Prabu mboten mangke. Koko Prabu mbanyan iki ardane kamsu Koko Prabu samriki mesti Koko Prabu. Iki kok mengko Koko Prabu karepe piye? Nek panjenengan badhe mlawan Bagong. Kuning mboten nriki. Ora. Mboten nrima nganti nampane. Ora bisa mangke kula ngaturi kok. Ah, kowe Bagong karepe iki.
Pakde mlayu-mlayu napa Pakde? Pakde Mandura mlayu-mlayu nang apa Pakde? Nek pancen Pakde duwe krepetan kondo karo Antasena, aku sing bakal nglampungi Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anakmu nang Pakde. Pakde Mandura, iya. Pakde Bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sapa Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngeloi Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena, piye Pakde? Antasena saka ngendi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gumbala, Pakde. Antasena kok kasatriyan Pringgondani iki gosok kowe. Karo omahe dhewe ora apal iki. Pakde, omahku wis digusur, Pakde. Urung ding Pakde. Kasatriyanku ngrandu Gumbala. Pakde goleki sapa? Goleki budhe apa? Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora minggat nenggala dening aku. Aduh Pakde, aku tak mlayu Pakde. Anak Prabu, kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya regejegan. Anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kan anak kula pun Wara Drupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yai Wara Drupadi sagang ladosi bapa penembantuna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Wara Trikandi, anu Wara Drupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan. Tiwas tak basani. Menus ratatanan gugu karepe dhewe menungso kranjingan. Wah, lah kok kowe iki ngobrak-obrak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja nglawan darat dening tanganing Baladewa. Nggir, Bu. Tiyang Agung Baladewa. Menawi panjenenganipun tiyang agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun menapa badhe kula wadulaken dhateng tiyang listrik. Lah tenan to? Lah tenan kowe Pak.